tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi. Ya. Kabeh umat iku ditunggoni Nabi. Ya iku zaman Nabi ne sugeng ya do murtad apa meneh sause kapun. Sause kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Kelirune kebablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa itu anak zino. Ana sing darani anake pangeran. Dadi tuduhane kok elek kabeh. Nuduh anak zino, Nabi kok anak zino ya elek. Nuduh anak pangeran wong Nabi kabeh di ajaran pangeran radi anak malah dene. Darani anake. Dadi sumpek Nabi Isa itu. Bareng dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake pangeran. Ana sing darani Trinitas, ana sing darani Ulul. Pokoknya pengiran atau anak pengiran, keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut wis intaqola ila rafiqil ala nganti kiamat wong Islam ora ono sing tauhid salah. Ya paling nyerempet-nyerempet berjauh keris sak sithik-sithik ngoten kuwi. Nek sing ekstrem darani sirik, nek sing ora ekstrem darani budaya ngono ae. Tapi padha nyerempete ngono. Tapi orang ngarah nek tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mereka itu dilindungi umati umatun marhumah. Ya umati umatun. Mereka misalnya wong sing ngultusno keris. Wah keris iki mandi, aku nak di keris iki selamat saka bebaya. Barang keris iki dibanting, mau aja banting mari pecah. Lho lah nak dene darani keris iki kuatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger suro dilapi dikei jeruk. Kena apa bapak kei minyak? Engko ora gereng Gus lho alhamdulillah kok cek yakin kerise napa gereng. Berarti ora yakin pangeran kan wong darani kerise napa gereng. Ya wis alhamdulillah sanyifati kerise gereng barang wedi rusak barang. Berarti kan enggak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi rasa barani sira wong dekne ya ngelecehno kerise iso gereng. Paham ya? Cara kula lho sampeyan ora usah kudu pendapat be kula. Soale aja arani sire ngoten jajal lek wis. Kenapa mbok ubah? Ngono mboten kula rumat rusak Gus. Mula yo bolak-balik survei tak takoni. Lah kok jinan mesti rusak jare keris niki sekti. Sekti ra sekti Gus nek dibaro tetep rusak. Wah. Ya alhamdulillah kok iso nyifati keris rusak. Kok diake andalan ning ngono. Tak kok jeding sembarangan, kok itu hilang dicolong. Barang sekti jadi dicolong. Alhamdulillah cek nyifati aki iso dicolong. Oh, berarti lemah, berarti napa? Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati maksud lemah berarti orang pati sirik maksudte ku bisa darani lemah. Iyo yes, ngono. Dadi umat Nabi dijogo. Mergo umat Nabi carane ngimani Allah niku pun bener. Mulane ketika Nabi inna syaitona qad ya'isa ayya budahun nas niku disebut teng hadis sokai fa wa la akhafu an tusyriku bihi syai'an aku ora kuwatir sakwise aku gak ono umatku dadi musyrik sing tak kuwatir iku berebutan pangkat donya terus saling membu saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa Allah wong NU Muhammadiyah ya Allah Wahabi Allah apa pepek kira cocok wis ganti pangerane wis ora cocok kok wae. Akhire yo ngono sing ahli sunnah donga ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah wal jamaah. Wong Wahabi nak donga ya Allah, faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau. Aja sampe ana khurafat dan bid'ah. Ya Allah hasbunallah wa ni'mal wakil. Engkau musuhe dongane ngono ya Allah, bebaskan bumi kami dari faham Wahabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kuwabe dongong. Iku setan bingung iki piye kok tauhide gak rusak kabeh. Mergo kabeh ngandel Allah Subhanahu wa taala. Pusing setan. Faham. Iku wis dawuhe Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhire diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng duit. Nah iku ora umat Islam tho, wong sok demi wong wedok pangkat dunia, wong kafir ya tukaran. Dadi enteng iku coba bersama, Pak. Itu ndak kita tho, mereka pun wis urusan wedokan harta tahta wanita iku wis sama. Kembarane kathah, paham nggih. Ora kiai ra wong saleh padha wae nak coba ngoten kan biasa. Aman lah cara kok ngono wae aman. Paham ya terus tiang sing anti paham tertentu ya wasilahe dungane Allah Subhanahu wa taala. Sing iku yo du ya Allah hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunnah itu ngene.
ya Allah, hilangkan paham. Semuanya tuh kan, ibu nak mustajab kabeh piye ra ono kira usah takok. Kira usah takok. Lalu sikapnya Allah gimana, Gus? Ora usah takok. Pangeran jemput takon. Ya kepen. Pangeran ya alumaya sawu pangeran Allah. Lalu Allah gimana? Ngambil sikap gimana lho? Pangeran la isalu amaya palu wa guna kok bisa alun. Pangeran ra iso mbok takoki. Malah takok. Sikapnya Allah gimana? Oh, makhluk kok kurang ngajar tau kok sikapnya. Oh iya, malah raka-raka. Ya mereka umatnya Nabi sing goblok kelan itu caranya di Tauhid itu benar. Karena ketika Nabi, aku ora khawatir umatku itu musyrik. Kesausi ditunggoni Kanjeng Nabi, ditunggoni sahabat, ditunggoni ulama. Niku kabeh diajari Allah mukhalafatul lil hawadisi. Allah sing kodim, sing dhisik. Uang paling percaya kerelah buat aku ikhlas sih gawe ni sopok empu gandring. Berarti ono ngawitani. Angker ono kawitani, yo ono guri. Lah Allah sing kodim sing rano kawitani. Keris ono kawitani, udah ni saya nyebut empu ni. Alhamdulillah kau jenengan muni ono empu ni. Berarti ono kawitani. Nah ono kawitani berarti orang penge. Orang. Nah, kalau senang nak nonton yang ubah keris yang bertakwa ini, buatin keluar rawat rusak. Terus alhamdulillah, ijen jifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan? Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Nampak melecehkan makhluk berarti nampak bagus. Nah, sekarang tak sekarang melecehkan noblas. Wah, ini barang abadi. Hilanglah balik nih barang saya kena semalam. Parah, sarap nanti ngomong kata kali nomor. Keluar anggukmu musrik sarap ngono ae wis sarap. Sarap wis parah niku. Pun ngeling-eling terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa alaqomi. Dadi kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno li'ilahi kalimatillah disebut apa qul fa'lillahil hujjatul balighah.